Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung isuk-isuk katakan tanggane dhewe neh. Iki meneh ganteng ngene ra sekolah kowe? Ora sekolah iki. Jumat libur. Oh iya nek MI ya, Pak ya? Iya, Ya kaya anake Mbak Nunung. Jumat libur. Pak arep tekon-tekon entuk, Pak. Boleh, Mbak. Nah, Pak namine sinten? Bapake namine Pak Lasiman. Griyane pundi? Griyane Jogja, jujuk saja. Semerak. Nah, iki isu-isu hiburan sik ya kanca-kanca, aja tegang, sate. Pak iki wonge ya aji iso guyon, dadi Mbak Nunung. Humoris lah. Seneng. Iya, humoris. Pak, ngerti tuku mobil saka kene iki saka ndi? Dari TikTok. Mon dangu. Ya, sekitar 1,5 tahun lihat TikToknya sini. Lah kok lagi rene. Lah modalnya itu belum ada lho, Mbak. Lah nek ape mrene wong bloko engko ngenyang-ngenyang darane. Wah, lha wong ngenyang bloko nek mrene kok kesel sing nglayani. Lah nek duwe wis ana dikelompokno. Engko lagi mrene luruh barang sak ngono, Mbak. Ya bener, Pak. Lah iki pembeli cerdas dek ya. Rene karo mboke mau direview wis dijoli anake ora apa-apa. Kita anggere dhewe semerak. Ayo kanca-kanca sing cerak, sing adoh luar negeri TKI ndang rene kira disiapi Mbak Nunung wake sakore. Nek tanggane cerak dimurahno. Wow. Pol murah Mbak Nunung ra sombong. Aduh, Pak tekan kene seneng ora? Wah, seneng bloko. Ora usah mulai ya, Pak. Ora usah mulai turu kene, kon turu kene. Nah, masuk bojone. Ora usah bayar digene omah dhewe malah. Ajur. Iki Pak Lasiman ya, Pak ya? Nggih. Pak Lasiman ki wonge wis pokoke humoris. Pak, takon meneh ya siji. Nek pelayanane Mbak Nunung ana sing kurang apa ora? Ana sik kurang. Apa, Pak? Bonuse kurang akeh. Bonuse. Sore bodor rene, Pak. Kok tak bonus? Oke, terima kasih. Tak tunggu lho, Mbak. Lho pasti iki wis sampe bodo kok. Iya ora apa-apa. Oh, kanca-kanca iki arene Pak ape bodo. Ayo ndangan nyari ben iso mudik. Pak iso mudik. Selak muda larang kok nek cerak bodo bolo-bolo. Oh, ngono arene Pak selak mudak. Wis kesel aku ben mulai ben numpaki motor anyar kok. Oh, sik go. Aku mau ngomong apa lah ya? Wah, malah. Bingung aku. Paling nambah ya anu bonus neh Oh, bonus. Pak bodo iku bulan pira? Karek kurang rong sasi menawa. Rong sasi ya. Kanca-kanca sekepengin Januari, rene Februari. siap mudik Pak lebaran iki. Pak mudik apa ora? Ayo ya mudik. mudik Keluargaku jauh-jauh hari. Oh iya, ndi Pak? Wah, pokoknya keliling Jawa pokoknya. Aku tuku sampe tak nggo keliling Jawa, mbok Jawa ndi kok? Jawa Pati mbok Jawa ndi. Biar ya. Nah iki nggone Mbak Nunung kan iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tambah bunga. Nek Pak Lasiman jo takoki, cash keras duwe ora sak segowo mulai. Nggo apa mau, Pak? Ape nyewa sawah. Oh, nyewa sawah dongakno ya ndang dadi engko ijo le Fortuner. Wotane ya ngene iki, Lur. Ah, Duit sithik-sithik dikelompokno kepengin duwe kaya wong-wong sing pengalaman-pengalaman. Nek wong tani lah ndak ya duwe duit ya. duwe duit Nah, iki contone para petani jangan patah semangat. Buktine Pak Lasiman ndak ya hari tani tun nyatane ngluwehi luar negeri. Monggo kanca-kanca sing kepengin ndang rene. Satset selak payu. Pak wis dituku ki mobilio putih skincarean Kamote sa RT. Wis ngono. Sa RT karo RW ditumpakno. Nah, masuk. Jenengan RT no mboten? Aku ora RT, Mbak. Ya sudah. Wes nang lagi genom sapa? Malah ora wis iki malah. Akhirlah, wes. Biar kok disambung meneh. Terus. Nah, ini Pak Lasiman sekeluarga mau pulang. Kita doakan ya teman-teman. Semoga-moga Pak Lasiman iki tambah berkah. Amin. Lancar rezekine. Amin. Sukses. Amin. Apa sing dikarepno dijajahi segawe urip. Sing penting awake sehat. Sing penting sehat keluargane rukun tentrem ayem. Padungane muga-muga sampean yo barokah rezekine tambah lancar usahane. Sukses kabeh. Rukun tentrem ayem keluargane. Wah, nomor 1 ku, Pak. Aku dongakno padha wae muga-muga lek kutuku yo barokah
tak tumpaki iso kena ketularan mengko sing lebih apik neh. Amin, wis pokoke tak tunggu kedatangane Pak E yang kedua. Matur suwun sanget. Mbak, Ya, makasih ya. Loh. Matur nuwun Mbak Nunung, muga-muga barokah ya Mbak. Tugas mobil pinggir sampean. ya ngono Mbak, pokoke padha donga-donga. Karo kae sing penting awake sehat. Aja lali dolan rene ya. Iya. Yo salaman karo Mbak E. Mbak makasih banyak. Nggih, matur suwun Mas. Cagandang. Ya, salim. Ya. Salim karo Mbak E. Nah, pinter nggih. Nah, ki anake. Remak tidak anu. Terjual Mobilio E 2015 mabur tanggane neh Semerak. Ana. Ora kena. Sambung ngopo dene nang top dus nek ora ngotor. Oh ya, mobilnya putih skin kanan. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil ki ndang mara ning showroom Pahala dan sacet selak payu isuk-isuk di larisi Pak Tani Semerak. Matur suwun sanget berkah barokah. Wah, piye ngene. Alon-alon ya, Pak. Oke. Mau wis ya BPKB-ne? Wis kabeh, Mbak. Ha ya wis matur suwun. Nggih. Sinang. Nang. Ya, seneng ora? Oh, jempol. Monggo. Nggih, Pak. Waalaikumsalam. Oh, apike ngene. Mobilio E manual 2015. Mabur Semerak. Pepet gedhek. Oh. Matur suwun. Ki bose sadus burung iki. Bocile. Ayo kanca-kanca sing kepengin monyor-monyor kok gicune Syahrini ya, wabung mentur ki lagi teko. Toyota Calya mobil 1 juta umat iki. Wis istimewa plate kayok ndang satset lagi teko urung sempet review. Pokoke ana werna oren ana, putih ana, kuning ana, ijo ana, berbagai warna, platnya tetap lokal. Matur suwun.